Nek masalah rabi ya ngerti tanggapne elektron jalan. Kang angka 3 jemuk ing ponang temanten kudu diungkul-ungkuli kembar mayang sinom parijata gedhange mas pupuse cindhe debok swasa parijata kencana abon-abon lombok terong isine mutiara lan pangarak pangiringe temanten kudu ratu sewu negara saka negara Dwarawati barang ngamuk ana madyane alun-alun Dwarawati kudu mujudake banjir getih jerone sak dengkul klantakan balung sikil untuk ganggeng lumut rerobane minangka sarana sasrahane kebon danu kang apancal tangguh gubak sutra netra kumara cacahe 140 welangan sabacute lintingan katul gedhuk gedene kanggo nglintingi godhonge asem ora kena rangkep bitinge alu bengkong. Oh iya lajeng menawi mekaten wangsulane si Gatotkaca mriku kados pundi Koko Prabu Gatotkaca nyagui. Lah sakwise si Gatotkaca bari marang negari Ngamarta Yayi Prabu Kresna uga paring dawuh. Yayi Bathara Kresna madhep ana tengah adhedhasar adil. Dene adil mangkono kanggo pepayung lan pengayoman kanggo nata keluarga. Rehne aku nyuwun bebono marang Gatotkaca awakmu ya disuwuni bebono marang Yayi Kresna si ora geseh lan ora beda klawan si tak jaluk mau. Duga yayasinepe sopang mawingo wange kumadot wadoneng latin netrondre hangatira umrat kang ponang waja kang ponang waja yen pinusti metu daharna hati tidak rono we rata jae lajeng kados pripun malih Prabu Bebana sak menten kathahe mila badhe gagar wigar anggen kula dhaup Koko Prabu cara ngene iki lak angur ngrabi sinden andhik kowe kabeh sinemtokake si gawe jagat mula kang saka kuwi Burisrawa krip klampit brungkat kipul kabeh wadya balamu nasak jroning desa-desa gunung-gunung upaya sarana kanggo reroba kala mau menawi makaten kula nyuwun pamit Koko Prabu duga-duga digo ngati-ngati aja kongsi keri lakumu aja nganti cidra Burisrawa.